Wah, wah, wah. Waalaikumsalam. Wah, iki ketemu sedulur iki. Pak e. sinten panjenengan? Kuwi Pak Rudi, Pak. Pak Rudi. Menika, Pak. <guluh> Bu Ayu. Oh, Bu Ayu. E. Pak Rudi aslinipun pundi, Pak? Jombang, Pak. Jombang. E. Lah kok iki ning e. daerah Tren mriki niku e. lara-larae pripun? E. Apa nderek Tren nggo bapake apa Tren Dewi napa e. pripun? Merantau, Pakdi. Oh, merantau. E. Tapi merikan wilayah Tren to niki. E. Tren napa niki jenenge? Iki Tren Blanti sian Eh, berhenti dua. Berhenti dua? Pangkau delapan. Pangkau delapan. Oh, ngak, lan jenengan itu, kira-kira dua konco tengan banjar baru, mbak jenengan Sing akrab, mbak Sing akrab, mbak ten, ten Oh, nek daerah Ulin, mbak ten, ten, mbak ten, Ulin, mbak ten, nama ini... Si, Mas Utrez. Mas Utrez. Daerah Meriki, padahal. Eh, bro, anik, Eh, gaya mas tono, gaya ten. Oh, naik, naik daerah-daerah Kasturi, ten, ten, Wonten masono. Oh. Wis kesuri kalih ngeten. Oh, terus ya. liyane niku enten mulai sinten? Oh, supe. Oh, supe. Oh, sing Tiang Yogja ngeten niku enten mboten? Wonten kenalan nggih pernah. Dados majikan kula riye. Oh, sinten jenenge? Jenenane Pak Sugimo. Pak Sugimo? Nggih, Pak Sugimo sing piyayi prambanan Jogja niku. Lho, nggih pensiunan PLN. Alah-alah salaman meneh. Alah-alah piye to iki? Alah-alah. Alah-alah. Lha kulo ni ke ele kaya ngopo ngenten ni ke Ni kulo Pak Tugi ah, Lha Niki nah, nah. kumbadjengi Pak Tugimo si Arif Arif nge Niku kan nintok anak kulo sing bajeng Sama nika pun kada putu nah. kalih Malang oh. Salam kagem Pak Dugimo. Lho ngene iki mengke niki dipersani Pak Dugimo. Ah niki mengke niki mlebu teng Info Tran. Nah. Ah ten enten apa napa niko channel YouTube kula sing Sijin jenenge Info Tran. Niku cerita masalah-masalah yang berhubungan dengan ketran migrasian. jenengan njenengan niku uripe kan teng daerah teran gitu. Lah niki nggih mlebu teng Napa niku channel Info Tran. Oh, Ngoten okay. Le Pak Rudi. Lah yeah, niki jenengan oh. iki kok taktik-taktik to taktik napa niki. Nikrok gawe napa to hmm. tukang-tukang niki? Dalam warung makan, bade, warung bade, makan bade. rencana nggih. Yeah. Oh, wala-wala elok meniki njing ben bukake njing dina napa utawa pulang napa niki? tapi Oh, nggih. Lah kula lintang mriki nggih kula kula jelas mungkin yes. nyuwun diundang yes. kula ngoten niku yes. mangke insyaallah kali yes. Bu Betul. Petro kali Pak Tugimo kula kabarane yes. wah ngoten niku yes. yes. Wah elok menta Pak yes. Rudi yes. Pak Rudi nggih yes. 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 amin nggih yes. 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 terus niki wong ben jelas ki desane desa napa desa ta niki Desa Belanti Siam, yes. Belanti Siam, yes. Kecamatan, Kecamatan Pandi Batu, Kabupaten Pulang Pisau, Provinsi Kalimantan Tengah, Indonesia. Iya, yeah. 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 daerah Tren nggih. Yeah. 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 Oh. Pak Rudi yeah. niki yeah. kula badhe ndelok wayang. Yeah. Dalu niki kan wonten yeah. uh, ringgit to yeah. Dalam rangka apa no, ringgitene? suruhan pakde suruhan? Yeah, yeah. ala dalangnya yeah. sinten inter ni ke? dalangnya pun kurang betul-betul sepasti cuma dugi panjar oh ini masalah makanya petruk a ini garingin apa jawi ngeten oh ngeten ke? iya senes petruk ulo senes nge? iya <laughs> ngebutin ke <yeah>. senes, <laughs> Kalah -kalah <panjendengan> senes. <laughs> Kulon itu petrok palsu lho Kalau penjendengan lagi Senes Senes Adekar wong G G Mungkin anuh pinangnya Niki kulon wawo Kencan kalih mas Ari ketipung Kencan kalih mas Danang Kendang barang niki wawo G Amin right. Amin G Matur pun pak G G Purwoko Petrok Pak Nggih matur nuwun niki kula ceklik riyen niki ha rada adoh ngeten niki ceklik